Engkali sallallahu alaihi wasallam mugi wujud dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa kita ajeng-ajeng salamipun dijamu ing jauh jamaah. Lajeng tikanipun matur nuwun dumateng sahabat hajah menika sahabat wujud menika panjenenganipun Bapak Menteri ingkang sampun paring ikhlas lan tempat kangge kegiatan pengawasan istighosah Naria mugi amal panjenenganipun tansah harus dening Allah Subhanahu wa taala kanthi amal shalihah. Moga tiyang Fatihah dumateng ahli hukum Bapak Menteri kawonten asrat menika liridha ta'ala usyukur sallallahu Fatihah. Alhamdulillah syukur iya kan Allah iya kan sa'ani mugi-mugi berbarokah kawasan istighosah kawasan iki ahli kubur ingkang dipun pintun ahli kubur kula panjenengan sedaya saha khususipun ahli kubur Bapak Menteri tansah pikantuk maghfirah saking saipun Allah Subhanahu wa taala. Sepindah moga Fatihah sepindah kangge mu'alifah kitab Syarahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Asmaul mawasan azam kita poso Ramadan. Qala nusallihu rahimahullah wa nafa'ani bihi wa bi'ulumihi wa Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki lafasan yajibu wajib apa saumu sehari Ramadan poso di dalam sasi bulan Ramadan ala kulli muslimin ang atase saben-saben wong Islam mukallafin kang mukallaf wala yasifuran ora sah apa poso min hadidin saking biro-biro wadon kaket wa nifasa alang wadon kang nifas wa yajibu lan wajib sopo haid lan nifasa ngalaima ing atase haid lan nifasa apa al-qadhu ngadani poso Ramadan juga wajib kagem tiyang Islam ingkang mukallaf lan boten wajib kagem tiyang estri ingkang nandang haid utawi nifas tapi bijinipun wajib ngadani wa yajibu alaihima al-qadhu wa yajuju lan menang apa al-fitru mukah utawi mukel li musafirin kedue wong kang lungan safara qasrin kelawan lungan kang menangake masa salat wa illam yasuqa lan senajan ora rekoso ngalahi ing atase musafir apa saumun poso. Niki tiang musafir tiang lunga niku diwenangake utawa angsal mukel niku tapi lampun memenuhi syarat dados musafir. Lah sing musafir niku pripun? Musafir niku ngaten poso niki niku bidale lunga niku saderenge fajar. Senaosa niku lumane boten krana maksiat buka wonten undangan dadak undangan napa berangkatnya saderenge subuh utawi badhe misah ngeten iki bidal. Lah bijing poso. Lah bidale napa lungane niku wonten jarak kirang langkung 100 km utawi sing diwenangne ngosorke salat niku kinten-kinten ukurane nggih 100 km niku nembe angsal ngosor utawi jamaah salat. Lah tiyang lunga dereng enten 100 km nggih dereng saged diawasani musafir niku sing diarani musafir lungane kedah pun wonten 100 km utawi berangkatipun saderenge fajar utawi saderenge fajar berarti kan dereng mlethek srengenge ngene. Tapi lan jenengan bidal badhe subuh badhe teng Surabaya kok keng Jombang mokel niku dereng diwasani musafir boten angsal mokel.
Tapi lah jenengan mangke pun nginep teng Surabaya, bijinge nembe angsal diwasani musafir. Jadi musafir itu statusnya berangkatnya saderenge fajar. Sing diwenangake mukel maneh kagem wali maridin lan kedue wong kang lara pokoke lara karo dokter lan mukel kan obat nggih lara tipes lara napa lan lara mata pripun. Lara mata sing diobati kan obat tetes, lah sing ditetesi mata. Lah barang niku mlebu teng barang anu obat tetes mata niku mboten batalake salat. Lah suntik nggih mboten batal salat, mboten batal posone. Sebab suntik niku jalare mboten mlebu teng weteng, jalare teng pori-pori. Tapi lak suntik bus niku batal posone. Mboten asal. Wa hamilin lan wong kang hamil. Lah niki tiyang hamil niki nggih angsal modal tiyang hamil kadang lemes sambat, lemes mboten kiyat. Terus wonten wa murdiatin lan wong kang musoni. Wong musoni nggih angsal modal, tapi nggih wajib ngandani. Niki enten contoh enten tiyang estri gadah utang poso petang bulan. Apa kadang namben tahun lairake tiap saban lairake basa pas poso nipas. Akhiripun gadah utang. Anake sekawan tiap tahun nglairaken. Lah pun sehat, lah badhe nyaur utang nyusoni badhe poso nggih boten kiyat. Lah niku bintik lampun sehat pun petang utang kan petang bulan. Meskipun enten 6 tahun saged nyaur. Saged nyaur 3 wulan kunjul 20 dina. Pun poso malih. Sing diutang 10 dina. Lah sing 10 dina niku nggih bapake kan bayar fidyah, ibuke ya tetep ngandani sing sedasa dinten niku wau. Waya suku kang rekoso apa saum alaihim ing atase hamil marid murdiah. Tiang tiga niki tiang sakit, tiang hamil, tiang nyusoni niku angsal mokel. Apa masakatu kelawan rekoso walatu tamalu kang ora kekangkat apa masakat al-fitra ing mokel. Lah kangge pekerja berat pripun? Kados kuli, badhe ngecor, nyemplong, badhe derep. Nah, niku nggih wajib poso. Wajib poso. Nanging mangke lak boten kiyat niku angsal mokel. Sebab niku nggih wajib golekne sandang pangan anak bojo. Tapi lak jenengan niati dalu niku pun boten poso. Lah nek nyawa kagak poso sesuk derep, sesuk ngecor. Nah, niku sing boten angsal. Dalu nggih kedah niat poso nggih sahur. Bek menawa cuacane udan utawa yuk adem kuat poso, alhamdulillah saged poso. Napa malih boten niat poso bae icing Jawa, boten sida kerja, boten sida ngecor, sinten sing rugi bae boten niat poso. Nah, dalune niku kedah diniati poso. Dene-dene mengke boten kiyat apa maneh nggih mokel boten napa-napa nggih binjing ngandani. Wa yajibu lan wajib alaihi atase marid hamil lan murdiah apa al-qadhu ngandani. Wa yajibu lan wajib apa atabitu minapake wa ta'yinu lan nyatakake fil niyati ing dalem niate likuli yaumin ing dalem saben-saben dina wa dan niat ing kadah di nyatakne maksudnya piye? Poso Ramadan nggih nawa itu soma godin ngancari Ramadan. Enten sing poso sunat taryah arafah niki mawon. Salat napa niku poso nadar, poso wiridan. Maksudnya poso wiridan ya poso Daud, sesuk boten poso Senin Kamis niku kata dunene niate. Likuli yaumin ing dalem saben dina wa imsaku lan ngeker nganil zima saking zima wal istimna'i lan
amre metumani wa istiqo lan amre mutah-mutah. Lah niki kanggo bapak-bapak yang kuliah ngandel jimai niku kedah didoi utawi direksa. Wa istimna'u lan amre metumani. Iki cah pondok ning kitab ngarang ngeten iki biasane cah nom-nom nyapa kang njero-jero kok suwi. Ngundang kucing ben mutah. Lah niku batal. Jadi hadisnya ngundang kucing kok batal pun betul sate terkenane ucap pun paham. Wal istiqo lan amre mutah-mutah, amre mutah-mutah niku lho. Kadang jarak lambene diobrak-obrak amre ben mutah. Wa anil riddati lan saking murtad wa an dukhuli ainin lan ngreksa saking mlebune barang nganjauhan ing waduh. Nah niki maksudnya wa anil riddati wa an dukhuli ainin jawaban ngreksa barang ingkang mlebu dhateng weteng. Nggih kados wau. Niki nyuwun sewu nggih, kagem bapak-bapak petani kadang waktu poso badhe BAB kadang ada omah ada anu entene lepet nggih teng lepet. Niku ampun ngantos BAB dateng lepet bokonganipun sampun kacok toyo. Nah, disamari pas BAB akhir niku badhe ngakhiri BAB niku napa niku logam dhuwur atau klepen kok mlebu metu. Disamari pas akhire niku pas buka terus nutup akhirnya nyedot banyu niku batal posone. Mboten angsal dadi umpami BAB teng lepen nggih angsal tapi mampun ngantos bokonge dipun kacokaken dhateng toya. Illa rikau angin idune wong al-khalisau kang bersih atau kiri kang suci min makdani saking panggonane itu ngelek itu niku boten apa-apa boten batal. Tapi lah dolanan itu biasanya di rendungne metu terus dilep niku sing batal. Masalahnya pun medal dolanan itu. Utawi gusi berdarah, kadang antar gusi kadang moro-moro kedian. Nah, niku jenengan kedah berumur yang sampai resik. Nah, mungkin lah jenengan boten kumur, boten kemu. Nah, pas waktu itu neake bae dilek ketutan barang najis niku nggih batal posone. Wa alla yujanna lan yen to ora edan sapa wong walau lahdotan senajan sedelok. Dan ora poso lan wa alu yumalan ora yen ora ayan ngalahi ngatasi wong kula yaumen ing dalem saben-saben dina wala yasiku lan ora sah apa saumul idai poso dina loro dina Idul Fitri kali Idul Adha niku haram tak poso wa yaumut tasriki lan dina tasrik nembe mawon wa kadang kaya mengkono-mengkono yaumul Id iku nisful akhiri min Sa'ban. Nisful akhiri ing tawi separone kang akhir min Sa'ban saking sasi Sa'ban. Sa'ban nggih ruwah jenengane nggih Sa'ban kan ruwah. Niku separone akhir tanggal 15 ngantos 3 niku boten usah poso, makruh boten sah. Niki. Wa kadang nisful akhir min Sa'ban. Wa yaumus syaki lan dina mamang dina kapan dina tanggal 30 bulan Saban. Lah sesuk poso ana sing aran sesuk poso sesuk rong poso niku mamang mboten angsal poso. Angsal kemawon kagem tiyang ngandani salat utawi ngandani poso utawi nyaur kang poso. Kagem ibu-ibu kadang nyaur sampai notok akhirnya bulan Saban. Niku mboten napa-napa lah kagem ngodo. Tapi lah mboten napa-napa kon poso wajib angel apa meneh ngarane dinane anune kon poso. Terus akhir tanggal 15 sampai tanggal 30 bulan akhiripun bulan Saban niku cara poso nggih. Nah, kali Kanjeng Nabi jane mboten angsal niku termasuk wonten dawuh sahabat
Sohabu Turmudi wa Ibnu Hibban wal Hakim dawuhe sahabat Umar radhiyallahu anhu sapa wong kang masani dina mamang mongko temen maksiat ing Kanjeng Nabi kejaba yen poso nisfu Saban lan poso yaum musak. Ini sahabat ngomongnya lah poso wulan iku padha karo maksiat kalih Kanjeng Nabi. Ayat sila yanto bima kelawan barang qablahu ing dalam sadurunge yaum musak awil qadha utawa krana ngandani lan ngandani poso angsal utawa apa au nadrin utawa poso nadar au wiridin utawa poso wiridan. Poso wiridan, poso Daud, poso anu niku mboten apa. Poso niku enten poso wajib, poso sunat, poso wenang, terus poso sing niki makruh niki wonten. Poso sunat kados poso 10 Muharram, Tarwiyah, Arafah. 10 Muharram, Senin, Kamis niku disunataken. Nah sing wenang niku wae, sing makruh yaum musak niku. Nah sing nisfu Saban iki poso oleh ra poso oleh. Poso niki tetep angsal ganjaran. Mboten napa niku nggih termasuk ibadah. Awirdin utawa poso wiridan. Waman lan utawi sapa-sapane wong afsada kang rusak sapa man sauma ing poso sedina sauma yaumin ing poso sedina min Ramadan saking bulan Ramadan wala ruksata lan halih ora ana kemurahan lahu kedue man fi fitri ing dalam mukaleman bijimai kelawan jima walai mongko wajib ing atase man apa ismun dosa. Nah niki Pak wabut waman afsada sauma yaumin sapa-sapa sing rusak posone sedina krana ora ana keringanan kanggone wong iku mau lan jarake piye ra ngrusak posone mokel baik dienggo kumpul kalih garwane bae lumaning ados suwi-suwi ra mulih terumulan ra mulih pas poso-poso nengahi pas mulih badake keadaan poso baik dosa tenggriya kumpul nikah mokel kumpul kali bojone niku pun boten enten ampune langsung dipun masuk alaihi disebut dosa boten ampun napa niku. Dan niku hukume dosa terus wa qadha lan wajib ngadani sapa man fauron kali nuli wa kafaratu dihar lan kafarat dihar niku dendane nggih gedhe ngrusak poso ing dalam bulan Ramadan krana jima. Lah niku dosane ageng sejene ngoten ken bayar kifaratiha napa merdekake budak saniki pun boten enten budak ken nyauri poso kula yaumin pauron kalih nulu ken poso rong wulan niku boten asal pedhot kedangan sedina boten asal. Jadi poso sedina kon ngijoli poso rong wulan. Poso sak wulan ora kuat apa meneh kon poso rong wulan. Lah niku jenenge ken bayar kifarah utawi bayar fidyah. Lah bayar fidyah pira? Sedina 7 on utawi sak mut utawi 7 on. Ping kalih wulan swidak dina. 7 ping 42 kilo. Bayar fidyah sejene wajib ngandani sedina bayar fidyah 42 kilo bayar fidyah sudah dina selama sudah dina 1 hari 1 mut. Nah, niku lah krana jima disengaja. Nggih kinten-kinten gedhe pengasan kula mugi dados pangertosan kita sedaya lan dados ilmu mugi-mugi tansah dipun menawi bapak kan saat itu ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala wa ala bisyawab. Kita dengar Fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Iya alhamdulillah